Mas Mas Arul, Mas Kota musuhnya Windu. Mahkota be windu to lara gendana. Oke, gak ngono lho. Bos Aru. Bos Aru. Oke. Oke, Bos. Windu ana ora? Karo. Windu ana ora? Windu ana ora to? Horor iki lho ya wani Mas. Monggo rasa. Yo. Lah terus aku karo sapa? Ibu menerima sebab. Eh, wis ora rek. Di rumah sita. Windu nang kota entenan. Heeh, enten. Oke. Acara kecing-kecing nilai. Wis ae Kang, Windu nang kota. Oke. Iya, iya. Oke. Oke, siap sita. Oke. Bola dulu. Ibu menerima kota menuju busuk. Oke, siap. Oke, Mahkota sama Bisa. Kasih tahu Mas.